Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, puji syukur kecumatan arso gusti kemau kuoso. Kalau nuwun pajeripun para bisepuh aji sepuh kita sakina bekten sayaning para lenggah para pamatri debagi mulio beliki ketur kecumatan sagung para tamu kasampun kaparang rawuh watari bahargian kalenggahan dalu beriko sadirwa sakata ngaturakan sugeng dalu sugeng lelegahan kanti martu martari penggali lan sugeng pinasa kateng warga gempak yupan campur sareng keseluwes sang kuriang woyo woyo ikan mijil saking dederan pojok mojo gedang ngarang anyar Surakarta hati ningrat ikan tipun mengarsani panjiripun kamas tombon kalenggahan dalu kalau sakonco sang kuriang woyo woyo soan luhan idawo soki hulajat panjiripun bopo supombo sekalian ibu pasri wontening mojo rembun geneng RT kalih RW sekawan kecamatan Kaliori Kabupaten Rembang kabar yang regengaken akhiripun tasyakuran ya sampun semboto netepi darmaning asepuh miwah bayang karisiwi putri kekasihipun ing asripun Mbak Ayu Vera Natalia kasampun semboto ijab kabul kang Mas Muhammad Saifullah. Kalau saya kadang sang kuriang woyo-woyo dari urang tetungok mugi saestu akhiripun bopo supomo sekeluarga kakuan hajat purwo madet rasono tasah bikantuk karahayun kalujengan lan saestu bikantuk ridho ugi barokah saking arso gusti ingga mokoso amin Allahumma amin kalenggahan dalu sang kuriang woyo-woyo Suwan Rinenggan Catur Serwati Ugi Karawan Bintang Tamu Kulo Kanti Kulo Tapas Tunggal Mboko Sawiji Mojo Gedang Karanganyar Suwanipun Mbak Ayu Indri Mbok Indepi Monggo Katuran Sumeneng susul wingkingipun karang anyar tentram Bayu Leli Yana Solo Baru Suko Harjo Makmur Suwanipun Elia Sanjaya Miarsih Mahmok Mati Kalenggahan dalu ugi karawan bintang tamu saking pati ibu nggih Ibu sinten Bu asmanipun Bu Pesek, wah tamune wis do apal. Katuran jumeneng ibu monggo. Ya terkenali Bu Pesek. Ajeng salate nyengguyung sangguriang kalenggahan dalu, pripun emangke nggiripun lelibur. Ikan batan kantor bapak ibu kalau derakan wilujeng lelegahan langsung ke ngerahabi pasukan dan kasapun katur nyawici laras libur sake sangkuriang